السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف البرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى أله وصحبه أجمعين بسند المتصل من الشيخ محمد زبير إلى مشايخ التفسير إلى الشيخ أبي الحسن الشاذلي إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أم أمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير إن الذين ويستوى صحيح إن الذين يا ها ويس أتي نهر النهر أبوه إن الذين يخشون ربهم بِالْغَيْبِ ate Quran iku nek nyebut kaum sing elek iku terus nyebut kaum sing apik. Sadurunge iki Gusti Allah iku nyebut wong sing elek-elek. Saiki wis ana nyebutno wong sing apik Innal ladzina yakhshawna akeh yakhshawna kang padha wedi sapa alladina rabbahum ing pangerane alladina bil ghaibi hale kelawan ghaibi alladina Orang ningaline Allah dina ya, Allah. tapi sing enak ini wae kena ngono ya. Bil gay Hale ing dalam keadaan gay pendek songko wong akeh. Jadi gak ka, sopo-sopo, kau wedi ni gue gusti Allah. Iseng Padha karo sing ditinggantikan iki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saba'atun yuzilluhum Allah yauma la dhilla illa dhilluh. Adi wong golongan 7 iki engkok diyupyupi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Termasuk e eh, rajulun dzakarallaha khalian fafadat 'aina. nang lanang dhewean, gak ana sapa-sapa, zikir ning nggone Gusti Allah, terus nangis. Wedi ning nggone Gusti Allah iki bil gaib. makam sing dhuwur. Ya ben nek rata-rata wong ya wedi Gusti Allah nek diawasi wong. Gelem sinau iku ya nek ana gurune ngeplaki. awas ya. Wis nek gak gak munggah, nek gak munggah dikeplaki kowe. Oh, ya tak semangat, tak semangat ben ora dikeplak. Nah ya. Iki krana diawasi karo menungso. Nah nek ana wong iku gak ana sapa-sapa wis karek Gusti Allah tok sing ngerti. Tapi kok iso nangis, salate kok iso khusyuk. Lah iki إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. لهم مغفرة الَّذِينَ مغفرة وأجر كبير. مغفرة وأجر كبير. وأجر كبير. لَنْ مغفرة وأجر Wingi diterangno bahwa pun Gusti Allah iku oleh paring ajurun kabir. Kuwi diopahi sing gedhe yaiku swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Iku oleh maghfirah. jadi maghfirah di dhisikno se lahum maghfiratu wa ajrun kabir kue oleh pengepuro lan oleh pahala oleh opah jadi kue di ngepuro si mojo sombong kue walaupun kue ku ibadah meten tengok kaya opo kue ojo ngandal no ninggone amali sambian Lain yang ketiga ini saya ibn Atayla sekandari I'atimaduka alal amal Hai uh, min alailtima di alal-amal nuksa Nurraja ingdahwujud dial Hai wajoama itimamat alal-amal sebab amal iku iso diomone oleh maghfirah sanggo Gusti Allah subhanahu Wa ta'ala mulai maghfirah di ngap lahum maghfiratu wa ajrun kabir Raja sombong kue Nek kue radi ngepur karo gusti Allah gak iso Kue jadi wong alim ya kudu kayak ngono Kue kudu duweni sifat sing tawadu Kayak Nabi Musa alaihis salam Nabi Musa itu luwe dur makomi tinimbang Nabi Khidir. Nabi Musa itu luwe dur. Min ulil az, min ulil azmi. Syara'alakum minad dini ma wasabihi nuha Ibrahim. eh? Ibrahim, wa ibrahima. Terus ibu ya. Hawa ibrahima. Wa wasabihi ibrahima Musa wa Isa an aqimud dina wala tata ul azmi kui Musa wa Isa wa Ibrahim wa mu be wa wasa wa Ibrahim Musa wa Isa an aqimud Musa wa Isa wa Ibrahim wa Nuh dadi iki jenenge ulul napa ulul azmi Dan dariku, Opo, nabi khidir iku apa nabi apa ora ono sing aran gak nabi bahkan jadi makome ini di bawah jauh Nabi Musa alaihis salam. Walaupun jauh songko Nabi Musa alaihis salam, Nabi Musa tawadu gelem meguru nenggoni uang si sangi sore. Ya, ini Nabi Musa alaihis salam. Bahkan semangat tidak karu karuan. Sehingga Nabi Musa au am dia hukuba pokoknya anggar urung sampe suwi aku aku ora bakal mendek <tuh> la abrahu hatta ablughal majma'a abu majma'al bahraini au amdiya hukuba hukuba itu maknanya waktu sing doa pokoknya aku ini urung petok sampai kapanpun aku tak gula itu. penen meguru padahal wong sing sak nabi Musa alaihissalam. Oh, iki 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 wong sing tawadhu kaya ngono. Dadi duwe ilmu duro kaya apa kowe iku? Wala saul fadla bainakum. Kowe tetep Dibanding karo liani sampian niku kue ono sing gak duwe. Ono ilmu walaupun sidik. Ilmu iku sampian orang duwe ini. Podo karo hud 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 hut, hut iku. Wey ya nabi kok nabi. Ko. Manuk kok nabi ya. Wali ora. hud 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 iku. Manuk biasa. Iku wae dek nek. karro Nabi Sulaiman alaihis salam inni ahathu bima lam tuhith bihi ilma nauduh hud tuhe kuwe duwe ilmu sing gak dingerteni karo Nabi no Sulaiman kok meneh kuwe karo kancamu kuwe nek musyawarah ngerti kancamu walaupun bodho kaya apa kadang-kadang metu ilmu sing sampean ora ngerteni. Kadang sing bodoh bodho kaya ngeten niku metu. elmu ne sing sampean gak ngerteni, ya. Wong <tuh> hut-hut wae ngerti perkara sing gak dingerteni Nabi napa? Nabi Sulaiman. Ora oleh sombong iki. Niru Nabi Musa alaihis alaihi salam iki nabi Musa alaihi salam tawa e kaya ngono kuwi la nah. nah, mulo iki kowe iku pinter kaya apa kowe iki Dua ini keistimewaan ibadahmu kaya apa amal solehmu akeh Ojo sombong kue Iku iso ditompo ne -o. pertama kali oleh maghfirai gusti kue ini di ngepuro karo gusti Allah ya, ya. Lahum maghfiratu wa ajarum kabir Wah, jangan mengandalkan no amalamu Ya Sebagusnya, oh Tuhan ini aku piresa Siapa yang mau bersama aku no piresa, siapa yang Koe iki bareng-bareng akeh Gusti Allah pirsa. Koe iki dhewean, gak ana sapa-sapa ya Gusti Allah pirsa. Wa asirru qaulakum awijharu innahu alimun bi dhatis Wa asirru qaulakum awijharu bih. kabeh iki nyamarno awijharu Kau lakum eng ucapan syuruh kabeh, awi jaru bitum banterno, ngedengno sopo syuruh bihi kelawan kau lakum. Padawai, Gusti Ano, ini ngerti kabeh. Omonganmu mau banterno, omonganmu mau kalem-kalemno, iki Gusti padha padawai, padha ngerti ini, gak ada beda ini. subab ba'ab innahu alimum bi datisudur karena Gusti Allah iku ngerti kelawan perkara sing dimiliki dening atimu eh dimilii oleh dadamu ya sing milii dadamu sing milii dadamu iku apa ati ya sing ana ning gori dadamu sing milihi dadamu ya ku atine sampeyan lan iki gumrenjet ning atine ni sampeyan wae ngerti Gusti Allah apa meneh omongan sing ana swarane walaupun kalem Gusti Allah pirsa kabeh wong gumrenjet sing gak ana suarane wae Gusti Allah pirsa Meneh ana suarane walaupun kalem tambah pirsa iku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mula kowe kudu wedi karo Gusti Allah bil ghaib. Walaupun gak ana sapa-sapa, atimu gak ana sapa-sapa, gak ana sing ngerti atine sampean. Krentek apik, krentek elek, iku Gusti Allah pirsa kabeh. Ha. Mula kowe wedi karo Gusti Allah Subhanahu Wa ta'ala innahu alimun bidatis Bidatis sudur Ala ya'lamu man khalaqa Wa huwal latiful khabir Saya kusya Allah nguat namanya Tenanglah ya Kusya Allah iku perso Kok tidak saya itu biye Ala ya'lamu man Ana to ora ngerti sapa Allah khalaqa kang nyiptano sapa man man iku rupane Gusti Allah utawa man iku maknane makhluk ala yaane manane makhluk ala yaalamu ana to ora ngerti sapa man ing makhluk man iku mok maknani maf'ul berarti man iku maknane makhluk Ya, Gusti An-Nah perso ni guni makhluki. Ni man iku mak maknani fail, saiki maknani Gusti Allah nah Apa orang ngerti Gusti an Gusti An-Nah iku sopo kolako, kan ngipta'na no sopo an Gusti An-Nah iku se-ngipta'na. No. Wahua hale utawi Gusti Allah Gusti an itu dalam keadaan Al-latiful khabir. Al-latif sing lembut. Dat kang lembut. Al-khabiru sing akeh nyerita noni. Gusti Allah akeh nyerita noni. Lewong nih akeh cerita nih berarti berarti ngerti tenan. Ya, khabiru ni ngerti tenan berarti yang ceritanya detailnya Wong taune ning Mekah karo gak taune ning Mekah ya beda. Ya, kaya kowe urung taune Mekah, ngertine teko ndi? Teko buku. Nah, teko napa? Buku, delok buku ngene iki cerita. Lha nah, nek kaji, sing tau umroh tau delok cerita, oh wis. Pleng-pleng pleng-pleng kowe Aku bi ora critane wong, aku delok dhewe. Nah, Nah ceritane luwe akeh, u khobir, wong sing akeh nopo ceri, ceritane, u gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Sing latif gusti Allah iku lembut, wong iku nek lembut, iku berarti maknane pinter. Oh. Wong iku, ini santri, kok orang santri nakal. Iku nek, wong sing enggak pinter tenan. Isine dikoplak plaka iki wae. Iki ben supaya mari koplak kaploki lah wis. Ben mari. Heeh. Sing siji gak. Sing siji pokoke dikai dhuwit terus. Jaluk HP kai HP. Jaluk sepeda kai sepeda. Kok lak dadi apik. Oh. Jadi saya itu ngerasi, saya siji ngelusi. iki jenenge ora latif, ora lembut kok ngene iki iki. Dicarane piye? Kadang dikaploki, ya. Kadang dikeki duwe, ya. Kadang dirangkul, kadang digeblok, ya. Lah, loni kapan? Kowe ngaploke kapan? Ngrangkuli kapan? Ya, nah, iki kudu ngerti. Lah ngene iki angel. Paham napa to, ya? Hmm, angel kok ngene iki ku angel. Didik sing latifun, sing lembut iki kok ngene iki. Gusti Allah Subhanahu wa taala niku lembut. Kuwi neng nggone donya iki, neng nggone pondok saumpamane. Gusti Allah niku meksa sampean neng nggone pondok, padahal neng nggone pondok iku aduse angel, arep ning jeding antri. arep turu ya gentenan karo koncone ya nek udan bareng-bareng ga iso turu lah piye iki ngene nah, iki oh piye to Gusti kok karepe piye ngerti ya sing ngene latifut lembut Gusti Allah kowe diapi karo Gusti Allah no, carane nganggo lembut kue ora ngerti karepe kuwi piye to aku dingene karo wong tuaku piye Gusti Allah kok ngene iki piye to kowe ora ngerti lembute Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngono ku sing apik panjen ngono. Lah nek kowe gak dingon ono karo Gusti Allah gak dadi wong sing apik sampeyan iki. Iki iki Allah Subhanahu wa taala. Dadi Gusti Allah niku latifun nek didik ngapi sampeyan niku lembut kue gak krasa. Ya. Khabirun niku Gusti Allah sing paham tenan Sehingga bisa nyeritakan no, apa lagi kusti'at Lu kayak ngomong masak kusti'at ini, gak ngerti Ucapan ini sampean, orang ngerti penggawian ini sampean <tuh> Ala ya'lamu man khalaqo wa huwal latiful khabir Ya kusti'at ini mesti ngerti ini, kusti'at ini subhanahu wa ta'ala Podokar wong tuane sampeyan iku luwih ngerti carane didik sampeyan daripada liyane wong tuane sampeyan. Wong tuwa sing welas karo anake ngerti anake iki. Ngerti nek anake iki ngamukan. Carane mari piye nek warek. Nek wis warek ilang ngamuke. Heeh. Oh, oh. ngamuk jarno wae urung mangan niku. Paham ya? Ngono sing ngerti sapa? Sing wis bolak-balik delok-delok terus ya keadaane di didelok-delok. Sehingga wong tuane ngerti iki. Kok ngamukan iki sebab apa? Paham, sing paham sapa kaya ngene? Wong tuane. Iki jenenge Latifun Khabir ya. Hmm. Jadi sing paling ngerti iku sing paling perek. Lah Gusti Allah iku Latifun apa? Khabir. Mulane mesti Gusti Allah niku ngerti. Lha nek kowe ngerti Gusti Allah ngerti penggaweane sampean. Walaupun gak ana sapa-sapa sampean wedi karo Allah. Innal ladzina yakhshaw innal ladzina yakhshaw rabbahum bil Allah dewe alam an Dalam keadaan kowe gak ana sapa-sapa kowe wedi karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aja sampe kowe ku nek diawasi wong gak wani nglakoni elek, tapi nek dhewean, gak ana sapa-sapa, kowe nglakoni elek. Aja. Gusti Allah iku ngerti, ala ya'lamu man khalaqa wa huwal ladhiful khabir. wani maksiat karo Gusti Allah? Kowe kok gak wedi karo Gusti Allah? Kowe iku diparingi nikmat sing akeh dening Allah Subhanahu وتعالى هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور وأتوي ربكم إن الذين يخشون ربهم يا أيها الأخوة ربكم يا أيها وَأُوْتَيْا أَنَّيْكُ أَلَّذِيكُ ذَاتْ جَعَلًا ذَاتِئْنَا لَكُمُ الْأَرْضَ bumi lakum manfaat ketuhi kabeh Zalulan hali manut Karu samlian manut Kue melaku nengduri Gak kesandung kue bumine sampeyan iki sampeyan cepno Tanduran Urip kanggo panganan kue Manut karu kue Sufi mana piha Mongkok kuemlaku wofi mana iki pihak ing dalam piro-pira pejajahhane bumi penjuru penjuru bumi kuemlaku kue golek rizki kue ngetokno no sangngka bumie sampee perkara sing apik-apik tanduri cupu isine bumi iki manut karo kue tapi ya kue kudu usaha Udun apa? Usaha, bumi ni iki, iku anak perkara sing manfaati, iso urip cukul-cukulan, tapi kue famsu, kue mlaku usaha kue, cepno, tanduri iki, ya, kue hmm. melaku ni goni, segoro. nek kepengin jupuk saka bumine sampeyan iki rupane iwak wong sarang jupuk napa i iwak ora iso kok turu turu ngene iwake jujug teko dhewe kana ya ya qul tu ma ko ko sufi mana nek wis kue iki mlaku waqulu mir rizqihi wa ilaihin nusur pamisuwi menemu lakua ing dalem penjajahan penjajahan yo dalan-dalane yo kiwa tengene rono-rono kowe tegese iki wong Islam diperintah kaya ngene wong Islam diperintah untuk napa no, usaha, usaha ngetokno bumine sampeyan iki apikane sampeyan iki usahakno aja sampe kowe iki butuh karo wong kafir butuh karo no, napa kafir Iku aja sampe wong Islam iki duwe iwak tapi gawe sarden kalengan ga iso. Uh, Arenge sarden toko Amerika. Paham ya? Wong uh. Islam iso gawe buah-buahan, tapi nek dikemas butuh karo wong Cina. Lho kok iso? Iku Islam koyo Famsu fi mana usaha kue bumi min samian iki iku kanggo kue lho ya, kanggo wong Islam, ora kanggo wong kafir. Ya. Mestine kaya ngene iki aja sampe kue butuh karo napa wong ka wong kafir kue iki. Famsu fi mana kibia mir wa kulu mir rizqihi wa ilaihin wa ilaihin nusur. wa ilaihi lan iku maring gusti an utawi katangekna sangka kubur an-nusuru taembalihe sira kabeh utawa katangekna sangka kubur ha iki wong islam wong islam iki sing beda no wong Islam karo wong kafir. Islam itu dua ilaihin nusur ya. Jadi kue mergawe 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 tapi kue kudu ngerti leo. Kue balikmu mu ningus Allah. Ah. Kue kudu lillahi taala. Kue kudu nyuwun pitulungan karo gusti Allah subhanahu wa taala. Ojo sampai kue mergawe karena duit pergawe krono ben supaya oleh jabatan ga ben kue oleh ridho nih gusti Allah subhanahu wa ta'ala famsu fi mana kibya wa kulumi rizkih, wa ilaihin wa ilaihin nusur wa kudulillahi ta'ala kue jauh sampe kue ini krono lain di ane gusti Allah subhanahu wa ta'ala iki iki kanggo biasa dadi walaupun bumi iki ku digawe manut karo kowe nek Gusti Allah iki ngersakno gak manut karo sampeyan iki Justru dadekno kerusake sampean. Aamin tumang fi samai ayakhsifa bikumul ardh fa idha aman sopo man ing Allah fi sama kang tetep ing dalam langit. Gusti Allah iku sing nguasani langit tegese. Iku Gusti Allah apa ngrasakne kue ayakh sifa ngaten ngeblesaken sapa Allah bikumul ardh. Al ardh ping bumi bikum nggawa sira kabeh. Bumi diteblesno kowe melok ambles. Faida monggo dumada'an ya utawi ardun iku tamuru iku oba-oba kunjang ganjing ya. Apa Gusti Allah iki gak kuasa bumi sing digawe enak koyo ngene iki? Bumi iki dadekno kerusane sampean iso. Bumi iki diamblesno. Bles. Koe melok ambles, bumine ubah-ubah. Terus sampean iki melbu nggone bumi mati sampean kok ana no nasi peqorun. Auudzubillah ming Zalik Fakhosafna bihi wabidarihil Ardo Bumi diambles no Bihi ngawa korun Wabidari omai korun Kabeh diambles no Karo gusya Allah uh, Fa'idha hiya tamur Wis goyang gayeng goyang gayeng Bumi ini kaya gonjang kaya Jadi bumi Iki ku manut Manut ya orang karo kue Karo gusya Allah Lu gusti ono dalulan manut karo kue ciri ini Dalulan ini makna nih manut mau tanduri urip Mau jupo iwae mau pangan ya Manut karo kue itu sebab dimanut no karo gusti oh, no. dan ini orang manut iki nasibe kaya ingin iki ambles kue mati karo telan bumi sampai iki ah, oh, no, ibu sampai gus anu ngerasa no 是上个